Muspika Kecamatan Kademangan dalasan ibu-ibu sing do mirsani. Dibawani no, coba dibawani. Kene iki sak riat ki tas enek wayang. Mbah Rejo Winangun Mas Gondrong. Mbah Ploso Dik Kangko, pas Mas Kangko nek kene awake dhewe ning Sambi Gedhe ya. Heeh. Iki Mbah Ndosari dereng kaya. Mbah Ndosari tanggal pira ngono awake dhewe ning endi? Aku mireng Ndosari apa? Mbah Ndosari ndak bolo. Berjo. Karo kita ndak bolo. Jenengan mau jarana arep matur kula, Mbah. Kok matur Mbah Lurah kok matur. Jenengan ajeng dawuh. Matur, Pak, matur. Pipis kula wae, pipis ajeng ditatur. Nyapa dadak ditatur Mbah Lurah Ndosari mbok tak tatur dhewe lho. Ya. Pitutur luhur babakan wong omah-omah gegarane wong akrami. Dadi wong gegarane wong akrami iki paitane dudu bondo dudu rupa. Dudu rupa dudu apa mau? Dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane dikandung maksud yen to sejatine iki mung tulusing ati nggone nandur katresnan di antara kedua belah pihak. Mula lek wis kaya ngono ditegeske pisan, ayu ra manggen ning rupa, ora perkara derajat pangkat lan rupa. Rupane ayu ning lek atine ora apik, sok-sok ya keluyuran ngeneske ning pikiran karo wong lanang. Ya. Nggih. Mulai rame ya 750. Mulai sepi ya 150 nggawa kloso dhewe ngono ya enak. Iya. Luput pisan kena pisan
jelas. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang. Dadi wong rabi iki lek pancen jodhone cethek ya gampang ning lek jodhone jero kala mangsa nganti dadi perawan tuwa ning ndak perlu pesimis Gusti Allah tetep menehi jodoh. Ya. Yen angel Ongkek nduk. Bagus. Dirungokne nduk Hani wis perawan ngati-ati lek golek jodoh diarani angel penak lek wis angel kelangkung lek ngantek dadi perawan kasep kuwi ya ngesake ya bebayani mula aja sok dolanan karo wong lanang lek golek pacar sitok ya sitok aja mbok kabeh mbok benteli mbok sanggupi kuwi ndeder perkara ya. Ya seleksi pancen bibit bebet bobot iki penting ning aja kabeh mbok sanggupi. Nggih ngoten niku kan Dek Hani selektif to, Pak. Ngoten niku. Dijajali dhisik sitok-sitok. Ngoten. Maksude mboten ngoten, Pak. Maksude niku dijajali atine iki piye karo aku ki. Gemati apa ora? Ngoten. Setia apa ora? Ngoten lho, Pak. Kan kedah milih-milih to, Pak. Wis sak karepmu nek dituturi pake ra kenek ya wis. Nggih ngoten Mas Minto. Aku yang ngerjeluk emas rumah saku umurku sik 22. Tan kena tinumbas arta masuk langgam dadi ati sak pupuh wae Mas. Ya, kaya ngapa? Langsung dados. Didadekke suwe ora jamu. Bapa Santo yang selalu tresna budaya